Sakpate Sikara Hanata Paris Nyawijiku Polok Dapyak Kumberekut Lampahe Binaryo Krabyawaton Akatik Kumpalarenge Bekik Sorae Kumuro Iya Kapiyarsa swaranipun Pujaring Prawadya Bala Jumangka Singro Bidang Yo
Agung tamu kawreyan panjenenganipun ingkang kepareng pratitisaken kirawipun Sirat Mojo temanten saripit sampun kepareng abiyantara. Ing salajengipun Sang Subha Menggala kepareng atur sasmita dhumateng Sirat Mojo temanten saripit kepareng manjing wonten ing sasana busana kepareng hangkrucat busana kanalindran kepareng hangkrasuk busana kasatriyan. Jengaripun Sirat Mojo temanten saripit lamun to cinandra prasasat nalindra kang minul ing jagat raya. Rambak runtut hanganyut-anyut tuh menika swaraning pradangga babar ketawang lang gita Sri Nalindra umiring tindaira sekaring pawiyahan ingkang arsa kirap nulat edi entahing budaya luhur. Lumaksana ing ayun Sang Subha Menggala ingkang pratitisaken lampahe Sirat Mojo temanten sarimbit wurine Sang Subha Menggala kenya tanggung andon lampahe tuh menika ingkang sinaraya mangolah kiwida minangka patah Sirat Mojo temanten sarimbit. Lumampah lon-lonan nalika samana wus madha saking sasana pepahaman daya-daya Sirat Mojo temanten sarimbit kapratitisaken manjing wonten ing pati busana kepareng arsa lukar busana keprabon kepareng hangkrasuk busana kanarendran.
Agung tamu kawurian Sirat Mojo temanjen sarimbit keparang mancing wonten ing Panti Busana keparang ing Sediarso keparang Hangrasuk Busana kasatriyan semanten ugi nuwun sewu kunjuk ing samanggihipun paran para ingkang pinijinggati ing mbok bilih Sirat Mojo temanten sarimbit sampun purna kena keparang Hangrasuk Busana kasatriyan keparang atur sasmita dene salajengipun sinambi Sirat Mojo temanten sarimbit Hangrasuk Busana kasatriyan wekdal sawetawis kasumagaken dumateng prikadang Satria Nada. Sumangga. Siwi Raga monggo jumeneng Satria Nada Campursari. Yuk. Yo. Tadi. Dalem Mas. Dino iki ora sadeg-degan. Oh mboten saged degan. Liyane ngaturke lagu rohani. Nggih. Sampeyan kok tak wehe lagu. Napa? Ya rohani sing garapan. Rohani sing garapan. Heeh. Karo sampeyan iki lak ya wau. Mas Nggih. aja diwehi rohani aku ora ngapal. Lagu Kristen ora apal. Lagu Islam ora apal. Ora apal. Iya. Urung taune iki lali-lali sithik ngono kae lho. Ya, gampang bae. Ku manut kowe sing buri tetep ijo nabui. Nggih. Komplit. Isin Ya. aku Mas. Siwi Nggih. diaturake ingkang jumbo kalian swasana niki wau nggih. Para kadang-kadang para sing separuh-separuh lho. Kowe ngerti to? Separuh-separuh. Heeh. Heeh, Sing nggih. mlakune ngene, roh Nggih. kancane langsung ngene ya ngene kok piye? Piye? Heeh, ngene iki terus ngene, Ngene. belok-belok ngene. Iya. Kuwi engko iki metune urung wayahe. Engko Dereng lek wis entuk wayahe. atuk-atuk Nah. wis tak tokke. Bariki. Yo diaturke niki jumbo kalian swasana wau sampun rohani. Nggih. Saniki rohani digarapke. Nggih. Heeh. Pun walik Heeh, nggih. pun walik upamane podang kuning Nggih. digarap. Nggih. Yo diaturke. Yo kanca-kanca. Satria Nada iki ben ora mumet iki. Yo. Nyuwun Kusuma Wijaya mawon. Kusuma Wijaya, para kanca Satria Nada Campursari. Lungging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung mandung sewengi
Sipiragang laduki dereng Nabi Sasmita bilih Rupadirin Tota Adicara laduki Nabi Sasmita bilih saking panjenenganipun kadang Pambyawara setunggal lagi saking para kadang-kadang pramulati ing mangke dipun aturaken Rupadirin Tota Adicara ingkang kalajenganipun. Monggo dipun aturaken Putri Purnami Salatiga laduga nyarengi ing mangke setunggal lagu saking panjenenganipun Ibu Juru Sembogo pratitisaken Rupadirin Tota Adicara ingkang kalajenganipun. Putri Purnami Sembogo. Sowan malih. Niki kula ajak. Ora mbok barengke karo Adi. Oh, Laura ke to, lanang Laura. lanang Yo kok kuwi urung wayahe. Oh, durung wayahe. Durung wayahe. Oh, wayahe engko nek mesti mbok adepi dhewe mesti. Yo tak adepi dhewe iki wayahe. Niki dipun aturaken saking panjenenganipun Kadang Pambyawara. Niki nyuwun setunggal gending kemawon lan ugi hanyarengi mangke saking Ibu Juru Sembogo sampun sampat ing mangke dipun aturaken lagun ingkang jumbo kalian swasana. Sumangga. Oh, ngaten. Nika wau sing alus-alus durung ya, Mas. Alus, nggih. Dadi iki diaturi sing alus. Diaturi sing alus ing mangke. Oh iya. Larase apa aku manut jenengan? Larasipun manut kemawon, jenengan kemawon garapan manut yo diaturake larase jenengan ki dadi wong lanang ki aja manutan. Aku manut. Sing manut ki sing wedok, manut sing kakung. Nek wong lanang manutan ki ora kurang tegas kuwi jenenge. Lah iya, aku jenengan ning omah ki yo gur manutan karo bojone. Manut aku saya meneh karo sing bojo ngene iki manut. Kon ngene. Larasipun pelokipun barang yo diaturake. Peloke barang. Nah no Kang Mas Agus bawa. Yo. Tang utono windono
ana gawe bingung. Ki jare kanca-kanca mburi ditagih. Piye? Mas Agus ki nek bawa ngene iki ra patut. Patute nek piye, Mas? Kae apa? Ya, oh jane digawe iki ya. Ora apa-apa. Engko diketokke. Oh iya, engko tak unggahke ngono. Nggih menika para tamu juraganipun ingkang mimpin paguyuban reok Agunsa. Iya, esuk-esuk njaluk dhuwit kabeh wong piye. Aku nek Loh, kene lah witenan jenengan ki lak ya wis piyayi kakung, ya to. Terus Agunsa nyatane ya ora tau leren. Iya. Terus statusmu pendak dina jenjejer duit perkara baten mbako. Ya wajar nek kaya aku karo kanca-kanca ki njuk jatah lho ya. Agi teko wis njaluk jatah. Lah jenengan ki jare kanca, nek karo Kanca. kanca ki ra kena perhitungan. Cara islame ngene. Piye? Khairunas anfa'uhum linnas. Oh. Artine apa? Sebaik-baik manusia, manusia yang bisa mendatangkan kebaikan kepada manusia itu sendiri. Oh, ngono. Ora Dadi- Islam, ora Katolik, ora Hindu, ora Buddha, sing penting aja gawe gelo kanca. Oh, ngono. Intine kabeh kanca sing penting rasa atine ora gawe tatu marang kanca. Oh lah iya, lah iki mu karo kanca-kanca penyanyi wis dibagahi. Lah saiki kanca-kanca wis apa durung Buri? Oh durung. Piye perasaanmu sebagai kanca piye Mas? Kowe lho pendak esuk lho statusmu pirang puluh yuta ngono ki. Lah kowe nek iki bayaran durung ngerti arep tombok lho. Lho, nek kaya jenengan ki bayaran ki lak ya ora sepiro to Man nek dibandingke karo olehmu panen mbako. Kita sebagai mitra kerja, ngono. upamane Heeh. kerja menjadi seorang guru. Guru kan ya hasilnya gede tuh ya. Iya. Kowe ngerti dhewe ta guru. Heeh, piye? Hasilnya pendasasi 3, berapa ngono. Oh. Masa ya harus didum-dumke kancane. Yo diaturke. Wis Iya. pira, Mang? Piro, Cok? Tangutono. Kok aja dibaleni kok ora rampung-rampung tak terus nih. Ya. Ya. Ya, ora dikonoki ora penak to ya. Rumangsaku. Mangesan dadak bisa marang dikong ingkang tuhu rina wenggi dadi ati prasaja tur bisa Nun sewu, Mbak Nggih. Putri. Injih, Mas Hari. Altawis. Nun sewu kunjuk beseranipun Ibu Pakadi Busono, dewasaning wanci. Sampun ngantik tabuh setengah kali welas. Kanthi mekaten Ibu Bilih. Sriat Mojo temandian sarimpit sampun purno. Nginyo kepareng krasuk Busono kasatriyan. Kepareng enggal anyuanaken dumateng sasono pepajangan. Nggih, Semoga. monggo matur Monggo sembah pun lajengaken. Nggih. Mbak Putri Nggih Mas Agus. modern iki wau wis diaturake Ning versine langgam dhisik. versine langgam. Aku duwe langgam sing kira-kira urung eneng sing ditokke. Ngono. Kudune sing cekatan kae. Oh iya. Iya. Pelok barang ya. Pelok barang. Iya jajal spiro. Siang Pantara ratri mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni
sang dia Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang dadi saksi bayane datang balik jani janji sabaya bakti sabaya bakti Jani orang ngono rungokno pepatayan kepiye Kang Mas golek teko rono teko kene tenan lho ya wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus atap rasa hatimu tresnamu tulus jroning kalbu Sepatian ngarungi ombak segara tresno kula bakal sirna senadyan nyawa oncas saka raga wis tresno rabi segi pisana jane biyen kuning-kunine yen wis tresno mesti disike kulino iya Mas wis kaya sapa ya kaya awake dhewe iya monggo saking panjenenganipun Ibu Juru Sembogo siang pantoro ratri emong eling manis ati setiaku miso anduweni marang sang Hyang Sulaksmi rasa tresno kang liputi lintang bulan dadi saksi bayane datang balik jani janji sabaya bakti sabaya bakti wong ayu tresnamu inarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu sepatian arungi ombak segara tresno ora bakal sirna senadyan nyawa oncas saka raga wis tresno rabi sati pisana yen wis tresno rapi sati pisana ya Mas Agus, Heeh. iki mau anu ya Mas, hawane gayeng ngono ya. Hawane gayeng. Nek aku gumun lho Mas. Heeh. Ibu iki iso sare liir-liir lho mau. Sajak menikmati kaya ditimang-timang. Menikmati. Ngono ya Mas. dino iki ana pepatah bagaikan raja dan juga ratu sehari Ngono kuwi mantene. Mantene. Lah nek bapak kalian ibu meniku? ya bapak karo ibu diibaratke kuwi sing
sing jaga nang ngisor-ngisor kok kerajaan-kerajaan dadi ngantuk-ngantuk. Apa ya ora? Saking penake nggih, Bu. Saking penake, Bu. Penak nggih, Bu, nggih. Mboten napa-napa wong witeknan wong jeneng ora maido ya, Mas. Ora maido. Jenenge wong arep duwe hajat ki mesti ya direwangi tirakate mesti ya luar biasa. Mugi-mugi paringi sehat ya, Bu. Rezekinipun lancar. Amin. Yo, diaturake setunggal lagu kemawon monggo. Princess Wahyuni, yo kidul kaya apa diadekke kene, maju yo. Ndang tokke Mas. Wayahe tok. Karo ngiringi Dek Marsudi. Sampun siaga napa dereng? Sampun, Bapak. Ready? Go. Monggo Mas Marsudi. Bulekae apa manuk bala dewa. Wahyuni. Makanane apa undi Jawa. Ayo para kanca taat mring agama. Tung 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 tung. Ayo tentrem muga mulya. Idul kae apa manuk bala dewa. Makanane apa undi Jawa. Ayo para kanca taat mring Izin ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Agus. Waalaikumsalam. Iki omongan iki engko. Pripun? Diaturke lali janjine selak kesuwen iki ngantene arep mlebu. Oh, ngaten. Yo, Nggih, cocok siap. dengan suasana. Lali janjine. Lali janjine. Seragenan. Ayo kanca-kanca. Iki cepet wae iki. Kalau wis nang kono ya mesake. Lah ya wis blengah-blengah halo Mas. Ya. Le, ayo le. Iya. Ayo le. Ayo. Ada itu. Mbah Gun. Wahyuni, Dalem. ibu-ibu niki wau sing kerasane jenengan. Pripun to, Mas? Lah iki wong lenang kok ayune kok ngene ngalahke aku. Bapake sing ngambung tamu ki disalami salim nyekel tangan mboten purun wau. Ya piye? Ngeten mawon nggih, Mbak, bukan muhrim. Heeh. Mesti sakniki batin, Mas. Heeh. Asem bulake padha dikentangke. Lah aku ki biyen ki awakmu ora ngerti sak kenale karo kowe ki ya aku Lah arep piye? kleru kok, arep kleru. Lah kok iso keleru? Ya ngerti balung mak troler-troler kuwi aku ya mlayu aku. Alah jan. Yo, lanjut. Napa Yo. niki? Heeh, yo diaturke iki. Gandengane wis Medeni nek kalau Mbah Gun ki jan. Mbah Gun yo. Pak Bolot. Janjane kowe nang ngendi? Yo. Sajane
payu, Mas. Piye? Yun, Dalem, Yun, dalem. kan nang ngendi, Nduk? Mriki. Alah bancine tuwa ya melu payu ayo. Rene. Piye, Lek? Warnita. Hei. Men, rene, men. Ya, Lek. Oh, saya adol iki lho. Tukon bapak, tukon pilis laris. Bu Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Lurah. Banci kok gayemi ae. Gayemi piye ta? Lah nyosor wae rono rene. Lah ya men tukon pen ora tetek lho, Mbak. Oh, wis ora mangkal. Wis ora. Oh, wis payu. Wis payu ku lho. Alhamdulillah engko ora tetek 3 dina, Mbak. Arep tuku apa? Tuku apa? Pampers. Lanang kok nggo pampers. Ora apa-apa men ra ketok lanang kok, Mbak. Oh ya wis. Aku tek malah meleh ngene-ngene to iki. Bose Mbak kowe ya arep melu-melu. Ora aku iki nonton awakmu wong loro iki aku dadi kaya anu ini. Wis langsung melu ngene-ngene. Apa, Mas? Ya lah to. Ora. Wah. Oh, arep kencanan, Mas. Ora. Engko gawe trio. Heeh. Trio apa, Mbak? Trio apa? Ledek ketek. Kok ledek ketek to? Lah sing siji brondol lho, Nduk. Makto nih. Lah ya alah yo ora sembodo karo awake gagah. Nek meleho ngene. Ayo Mbak rada rene Mbak. Kok Mbak to? Lah apa? Tante. Oh tante. Alah Mas Wahyu wong ngene iki yo doyan Mas. Alah anak kene do wegah. Lah napa? Gare wis seping kok yo. Ayo rene. Cak, Tambah anyang-anyang. Piye, Mas? Oh alah ngawe-awe. Ayo. Yo. Nah. Oi. Milih manut, milih cium, apa medun goyang karo aku. Nah, abot iki Mas pilihane Mas. Kowe goyang karo aku sing ngendang ra ono. Cium. Nah, Dik. Ora. Biasane sing menantang sing tukang kendang. Iya. Tak kenal maka tak sayang. ngono Mbak. Sinten Mas asmane Mas? Bebek. Harjo. Kok kowe iki nyebut pakku to? Lah sapa Mbak? Pakmu jenenge Sapa jenenge? Peh tangga dhewe Harjo. Oh, lah mula ki lek ngerok jenggot ki sing halus. Oh, Harjo tangek. Iki bebek kok medun Oh, sik iki. tanya, nggih. Tak kenal maka tak sayang, makanya Nggih. harus cium kanan kiri. Ngaten. Wahyuni purun, Dalem. munggah sik rene. Kula pun bendina, Mbak. Ora. Yo, bebek dino. Lah, ayo. Tak kenal maka tak sayang. Iya, Mbak. Yang satu dicium Iya, inces, heeh. yang satunya dicium inces Wahyuni. Kok sik iki cek malah dawa ki piye to gak aku? Kowe sik. Cepet, ayo mulai. Oh sik nek iki bahaya to. Sore, lu. Ya, wis iki wis lega. Kok sik jan amatir tenan nek ning kene, Mbak. Wong dicium wong wedok kok ora gelem. Oh alah, wong dicium banci iki marake Tukang shoppinge ya gelem iki. Yo Alhamdulillah. dilanjut waktu menentukan sudah jam 12. Ya. Beres. Hei, kok sik, Mbak? Pak Tok Apa, mau Mas? apa? Sandal, Mak. Nggih. Nggih. Janjane kowe nang ngendi? Matur sembah nuwun Kang Mas. Apa nih, Wis Mbak? ganti. Iku kosek wingi midak kuwi lho. Alhamdulillah Mas Agus. Didongani sik meneh oleh tinggale. Bismillahirrahmanirrahim. Tukon bapak tukon pilih laris. Wis ya ini malah Kang Sutari ngetokke kono. Diagung Bangsa Mas Agung para tamu, paripaksa godhaipun prikadang Satria Nada. Kasih geksak sawetawis
kinaryo badang kelajengaken laksitane ngadi cara salajengipun nuni jambalan Pambagarjo Basuki saking panjenenganipun pamengku gati sekalian. Amung kewalawit bombong birawaning penggalih panjenenganipun boten kuwawi matur priyangga wonten ngarsanipun jengadika sagung para tamu. Saking keparengipun badhe nyunugungan dumateng Priagung ingkang sampun jembaring pamawas beblesing panemu kasinggihan panjenenganipun Bapak Sutrimo. Kanthi mekaten nuwun sewu kunjuk panjenenganipun keparenga jengkar saking Sono Pandayawara tumuju jengkar saking Sasana Palenggan tumuju wonten ing Sasana Pandayawara. Semanten ugi nuwun sewu kunjuk panjenenganipun Bapak Jamari dalasan Bapak Parno. Keparenga nderek atur pakurmatan wonten ngarsanipun sagung para tamu kanthi jumeneng hangapit-apit jumenengipun Bapak Sutrimo. Semanten ugi nuwun sewu kunjuk pamengku gati sekalian Sri Atmojo temantian Saripit dalasan kadang pisan ugi keparenga nderek atur pakurmatan wonten ngarsanipun sagung para tamu kanthi jumeneng jajar wayang wonten ing sasana pepajangan. Sampating samudaya sasana mugya katur. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Rahayu. Salam waras. Maharati keng tias ring kamardikan. Nugroho miwasih rasaning Gusti ingkang amurba jagat. Mugia tansah sinanding kajiwa kasarira. Wonten ing jiwa kula tuwin panjenengan paradeng sagung dumadi raharja niskala. Mugi katur ingkang kula hormatan sagunging para pepunden pini sepuh dalah pinijaji sepuh miyang kasepuhan pepoyaning engreh kautaman ingkang sinubeng pakarti utami. Para pangarsa paran para pangemban pangbating praja miwah satriya manggala manggaling negari mandhaping para dwija basa ingkang tuhudat minulya. Kadhatal muktaromin mugi katur sagunging para alim ulama pangarsaning agama Bapak Kyai Rama Pandhita biksu-biksuni ingkang sang pantorati datan senggang kendhat pedhotipun tansah sinanding kitab pahaning Ilahi Rabbi aminangka kiblating panembah kawula nuwun. Sumarabah miyang sang yaning para sanak kadang santana warga Barayageng daging kulit ingkang tuhu sinam Brama ing pambojo langkung linangkung keluarga agung tamu besan ninggih keluarga agung manipun Bapak Rudi Wahyu Wibowo ingkang mijil saking Gedhong Banyu Biru ingkang kebak ing Bagya Mulya. Sadene lajeng matur sumangga kula tuwin panjenengan estu tansah ngagungaken rasuku wonten sa Gusti ingkang murbeng dumadi diat ingkang akarya jagat ninggih Allah Subhanahu wa taala katitik sedaya limpahan rahmat hidayah sainaya ingkang tansah lumentah dumateng kula tuwin panjenengan sawetawis astu kula tuwin panjenengan saged pinanggihan silaturahim ijabatul dakwah nuhun menggah ingkang dados kersa pamuridipun saking pamugati nggih balipun Bapak Sutari sekalian
kanthi pinten manggih pambeng satunggaling menapa. Sawetawasipun ugi pinten supe selawat sasampunipun Allah. Tansah kasanyong dhateng Nabiullah. Nabi akhir zaman Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satengga sahabat menggah pitulunganipun fitini fadunya Allah hatal akhirah amin Allahumma amin. Priagung tamu ingkang tuhu minulya sawetawis kalihana pribadi kula kepareng hanyalah atur awit namung awrat dalem mestu dijauh pangandikanipun saking pamengku gati Sohibul hajat angkipanipun Bapak Sutari Ibu Parti yen kepareng gati nanggapi sowan tarlen winangson atur panjenengan hawit sih budidayane manungsa tanwa saking panguwasing Gusti Priagung ing pramila-panipun Bapak Sutari sekan garu anggenyo misuda palakrama dawuhipun pinanganten sekanajan sampun dinantam rinajik kanthi matarik-tarik ewa semanten temtu kathah keranipun ingkang sepisanan saking pamugati tansah ngaturaken ahlan wa sahlan kudu dirikum ngatur kasungan mengarep panjenengan wonten ing menika papan panggenan namung esting mbok bilang kenipun nanggapi menggah kerawan panjenengan tompinipun anggenyo Jawat asta sunggal boko setunggalipun kirang paroto. Kula ingkang tinanggalan nyile matur tansah mawan wantu. Nyuwun Diagung Samudra pangaksama. Sawetawis Priagung. Saking pamugating mbok bilanggenipun ngaturi papan palenggahan minggaing bojo krami. Pramung bogamu ganti pramugara pramulati. Mandhap saking wing atur pangklipur wuyung Satya Nada. Sedaya mbok pilih kirang trep minggaing kerang nuju prana. Astu ingkang tinanggalan nyuwun matur tansah mawan wantu nyuwun Diagung Samudra pangsama. Sawetawis Priagung. Saking pamugati tansah matur agung panuwun. Dumateng sedaya para sanak kadang kadian among mitra petepangan Mager Sari Tumaritis. Ingkang sampun kersa paring pambiyantu saeguh pratikel tata lan cara sawetawis saged lancar-lancar samudanipun. Ageng pangajab Priagung mugi sih budi daru panjenengan. Kalipun amal ingkang sae tumraping Gusti ingkang murbeng dumadi pikat imban ingkang malipet-lipet kathahipun. Priagung tamu pepunden pinisepuh kadang kinasih ingkang kebaing syukur rahayu sawetawis kanthi esthane penggalih bilih sowan kerawan panjenengan milih kasuwun pandonga pangestu sakimanipun Bapak Sultan Sekan garwa anggenyo misuda palakrama dawuhipun Nimas Rorayu Devi Natalia ingkang sampun kepareng jinatur kami kalian Mas Bagus Setyo Yodi Prabowo kanthi niat pangajab bismillah tawakkalullah pinanganten sekalimu bidadya janma Tomo Hergung Raja Melung Diang Kalingga Surya. Mugi tansah nyerengi wahyuning jodoh jati kebagya mulya salamiyo. Priagung tamu gelak wanci mekaten saha semanten atur kula kirang wicaksana mbok bilih kula matur kathah temtu kewala yen kula matur wit purmadya ngantos wusana ketentunipun kirang nuju brana. Kula tansah mawon wantu nyuwun Diagung Samudra pangsama. Ing wusana wasing wusul mundur penengatur Wallahumma fiq illa aqwa midharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti berkahi. Nuwun. Tatas tuntas adicara wisudan tali broto ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Sutari sekalian. Amung kewula turuninga dumateng sagung para tamu. Bilih bargen ing kaligan punika dereng paripurna. Tandha jatra paripurnane bargen ing samangking mbok bilih Sri Atmaja temanten sarimpit kahapit Rama tuwin ibu sinundulan sedaya gotrah keluarga kepantreng manjing wonten sangajenging kori bargian ingkang saperlu kepareng badhe atur panuwun wonten ngarsanipun sagung para tamu kanthi
Jawa Tasto menapa dene tangkep kunca wonten ngarsanipun sagung para tamu. Salajengipun kepareng Prikadang Kaneman ngabiyantara wonten ngarsanipun sagung para tamu atur pasugatan ingkang pungkasan. Lamun to Cinandra swanipun Prikadang Kaneman prasasat para kawula wonten ing Karang Pradesan ingkang katemben gugur gunung